arep liwat cangkeme klawangan cangkeme bengak-bengok maling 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 matane opo saret nyolong nek mbok demo wis bojur ngalor iku kok becik temen barek sarip kok gething temen barek sarip lho iya lek wis kedadean kaya ngene ateges cencing cencing teles jemburi bisa yo tak aku nilai sarip penggawene tolong jopuk apa sih Cak Sari? Aku takon bari awakmu. Takon apa? Awakmu tuh kondi. Lho, aku iki kate nang pasar. Nang pasar? Yo. Oleh apa? Yo kate blonjo ta. Blonjo. Iya. Yo mestine awakmu akeh duwit lek nang pasar, Pak. Lho, lek katene wong jenenge aku tuku kan nang pasar iki yo mesti ana duwite to Cak Sari. Akeh duwit? Yo pasti gak akeh yo ana ngono ta. Tapi aku nyang nang abamu omong ndak duwe. Lho, sama kata apa nang abah sih? Nang abahmu aku nyile duit omongnya ndak duit tapi nyatanya awakmu nang pasar Pak ini lo Cak Sari iya mergane sama ini kini ngabah aku mah kata nyile duit ae ya gak mungkin dikei wong aku nyile nyaur Pak nyaur Pak ya iya ta sama yang bener nyaur tapi lah yang pertama kan gorong nyaur kan iku kan ini lo Pak iya lek awakmu tak kenek tak rembuk ya sopo mau aku nang abamu nyele ndak dikerei iya saiki aku nyele nang awang kata nyele apa sih ya duit kata nyele godong apa lo ya aja ta kata aku kata belanja kata disele lah situ ndak situ belanja aku ta lo panjene pahit awamu maya diuntal macan aja nih nurun abamu macan sih Cak Sarip sama no jongun ta lek nyele nyele aja nyele nih dalan wis celeno we. Awakmu nganggep dulur pun ndak weri aku. Lho, sajane ya aku ya bener sampean dulurku. Ya tapi sampean kudu sing bener karo aku kan ngono ta. Lho, masuk sampean kate nyele dhuwit ning dalan karo aku. Papa. Wis celeno ki. Ora ta. Lah ngene tak sauri, Pak. Aja. Aku kok nesenene ngabah. Aku soal kate tuku-tuku, kate belanja ning pasar. Eh tak kandhani ya. Apa ne? Dek kene iki daerah rawan. Aja terek-terek aku. Niatku apik, Pak. Ya iya, sampean niku niate apik tapi aja terek-terek aku ta. Dek kene iki kawasan rawan. Awakmu gawe perhiasan koyo ngene iki incerane begal. Sampean aja meden-medeni aku lho Cak Sarip. Sampean aja ngono ta. Caca ndak meden-medeni. Titipno bari Caca. Ora. Titip Nora. Ora. Lho aku saken bare awakmu, Pak. Ya bener sampean saken. Lah aku tak pikir gak penak ta. Lah kok sampean kok titip Nora. Aja cerak aku lho Cak Sare. Timbangane kedadian sih ndak enggak. Aja macam-macam. Tak lho Cak. Ku tak. Ketibual teko. Ketoro nek kok niku bajingan teng ngirit. Bajingan kakekmu ku. Lah kok aku gak
bajing kek mbok dimusi wis mujur ngalor lho. Kon dadi maling aku gak ngelarang. Nek nyolong-nyolongo tapi aja nek dulur. Kok bajing-bajingmu awak di? Buktine kon. Tung lor sarip. Tung kidul sarip. Nek duduk bajingan apa? Bal gedhi bal. Rungokno gobongmu. Tak akoni nek aku gedhi barek. Saropa iki apane aku? Wis ngerti nek saropa iki ponakmu. Tapi nek saropa mlebu dhewe, aku gak apa-apa. Ning nek bareng Paedi, aja kok demek. Lah dapurmu wis karo lek saropa iki dulurku. Lah aku kok mbok bajing-bajingno. Wis ngerti nek bajingan apa kon? Ngerampok. Iku tunggale. Keminter gedhi buale. Oh, pinter aku di bang dapurmu. Mulai udah. Yo balik oh, hati-hati yo. Oh, jocirat kira balik gedhi bal. Wis ambune mambu jaran. Tak akoni nek aku gedhi bal. Ning aku nyambut gawe bal. Bal koyo dapurmu ngono iku. Di. Nyos terus cangkemmu saenake. Gak tak anggap menungso kamu di tak anggap radio rusak. Rip yo nek Pak Edi ngomong mbok anggap radio rusak tapi nek rusake radio Rip opo ono balasine waduh tapi nek bejate adat koyo dapurmu sampe mujur ngalur pancet maling kon waduh ate opo kon dibal mosok tak reken ate opo kon tak sodok waduh sikap. Untuk kekuatan murid saiki sak wayah-wayah ana wong takon aja diaringi waran sapa sing mateni sarip gak ana maneh Paedi wetan kali mikiri sarip iya sarip rudalan mbok terus cinta jalo bareng mbok keselamatan pandungone barek sarip iya kon tak golek inak yo kon dak ono rip dadi kon iku nang ndi kok ono rame-rame dek mbok iku ono opo rep apane roto mbok bapakan rep opo iki mbok papaan papaan kok mendal kaya bal bekel mbok Sarip iya mbok kon tak goleki nak sak paran-paran kok ndak ono kok geger nek embo ngono apa nak ngene lho mbok aku bentrok mbare Paedi mbok terus masalahe aku kate nyelit dhuwit iya mbare abang kaji bare bapak kaji abah kaji ndak diwehi. Ndak diwehi. Dadi aku kepethuk saropan ning dalan, Mbok. Rip. Iya. Kon iku bolak-balik nyilih, ndak tau nyaur. Mbok iki isine awakmu iku tiap embong, tiap masyarakat iku nak
kon niku maling-maling. Oh, ngene lho, Mbok. Iya. Apa sebabe Sarip nyilih duwe, Mbok? Kanggo bayar pajak, Mbok. Sik ngene. Perkara awakmu nak duwe nak ya, aja mbayar. Iku sing nglakoni iku ya abah. Wis tanggungane abah ngono lho, Rip. Tapi aku ndak tega, Mbok. Kaya ngono. Mbok dikepuki bare lurah gedangan. Nih. Masalah lain, tidak bayar pajak. Kok geger di embong itu geger sampai apa? Ambil Pak Edi. Pak Edi? Iya. Rip? Awakmu nak tinggung mulai sekili. Iya bu mulai kita ini nak kekena tak iya. Tahu. Tak tahu toko loreng. Tak tahu yang bong loreng. Mak burunya setiap kakek. Toko loreng nak. Hah? Cuk nangis bu. Kakek nak iya. Kake Sarip, empate saare peng betok. Tapi mon bodi suara nembuk nak kakek tak kira mati. Tak kira mati bu. Tak kira mati. Bodoh Arya rekaren papan bu enak ya. Apa ibu? Arya rekaren papan kakek nak. Apa ibu? Arya padha ngepereng rek. Preng. Tapi kudu nyaman rek. Arya yarani tumbak cemoro sewu. Oh, tumbak semare sewu. Kegunaan bisa nyogrok, ketasek bisa asat. Pencet lagi ketasek bisa asat. Asat. Nyaman jukun kare pele. Apa boleh kau reng nak? Iya. Arya korogun ya abang aki Arya mati. Kaki nak pun pancen isake orang mbure todus. Paiti ambok cok kudu di mak. Pertama kok anu bu. Sebelum mongkok nabang paiti, engkok minta sepor ke bani bu. Iya nak iya. Rep. Apa bu? Minta sepor biasa bu nak. Apa bu? Jarangnya petes bika gerep. Petes ribu ni dan dermana? Derma. Kau netu ke kakek? Rep. Iya. Mon panjen paeti. Lebih dina ambo. Ejo agak bimbu nak kakek nak? Iya. Iya. Iya Allah ke paeti. Iya Allah. Ti. Kakek cak man nyaman tedung ti. Keluar ti. Paeti nak. Paeti. Leji paeti bu. Hei. Kakek ngerjen ketelang kon. Edi ngaki kau pengen kakek ini. Ros. Hei. Engkau tak kira mati mau kibu dembu ti. Ini lagi kau pengen kaji. Bu. Riba itu, Bu. Iya. Loh. Ini tokol lebih kaji, Bu. Tokol. Pedi. Ini tak terima lagi. Aka jondorem, maka kaji. Pedi. Sarep tangan anak. Hah? Wis ngerti. Jarene wong Jawa dipateni sedina ping pitu, tapi lono suarane mbok dak kira mati, Rip. Temenan. Bocah gelek. Wong pinter dadi bodho ya dapurmu iki. Ki alapun. Wong gak weruh didodono carane dadi sarep paten ana ping pitu paribasane. Ah. Nek mbone sing urip, sing urip, sarep gak iso mati. Oh nek kok mbone aja dipateni iki. Mbone aja dipateni iki. Mbone lagi dipateni. Mbone lah sing urip paiki gak iso mati. Ayo. Ayo. Wis ngomong sik buru.
apa kok? Bengal kakek ketang putih. Mak tak bengal lah. Mak bengal kareng tua. Kareng tak tahu iku bodoh. Tak tahu saku mes. Demak kakek bu. Demak. Ada apa? Minta mes ya kakek. Gue pergi apa? Du malam dan nak kakek tau kalau penjelin kan. Bengal kakek ketampun. Mata bengal lah. Kita kol. Boh, mun karo mun kakek, mun karo mun kakek. Sigma. Wah, terapi cinta gara jong. Ada apa? Ada apa? Ada apa? Ada apa? Ada apa? Letak angkoran gak kayak beri. Apa? Ajar, janda ke gelas ini aku lah. Apa? Barang cibadam bu. Sarep tambah yo sorry ya. Darem terus. Darem mbu. Darem matule. Apa? Apa? Apa pocan? Ya iya, bola no. Sarep tambah yo so. Wah, sarep kan Pak Yoso. Terus, Pate sarep, saareh pentelok. Pentelok. Banyak banyak cok ketok. Iya. Pentelok. Iya. Mon kebodo suara nembu tak kira mati. Tak bisa mati. Mon doa ya kakek si mati. Kakek mati kado. Tunjuk kakek mati. Mambu. Wes. Uwe lah. Uwe lah. Rip. Kati apa kan? Ya. Sampai kelero, tang nyama di pi celok. Di. Kati apa kan? Ini di. Awakmu ndak iso mateni menungso di. Kok gak iso mateni menungso? Nyatane aku sik urip. Gara-gara wong tuamu sik ono. Ini kon gak iso mati. Iya cari awakmu. Ini di. Terus awakmu lek kepingin mateni menungso di. Tak urus carane mateni. Ya apa carane? Ya!